nangi kono iso laku ngaret ning mburi. Mburi ndi? Mburi ngono lho. Ya. Ya. Iya. Ora urip malah kok sepur ngene cah. Ngopi ora mung aja. Turu nek rong beduk 29 urung tangi jam piro lho saiki didelok. Turu ae bosen to. Bosen raimu ngono kok kan duwe bosen. Ora lho, ngguri wong kangen ngarit kono ngguri. Kok gah aku ning ngarit dhewean ra diwang saiki ndek ben ngarit dhewean kono. Oh alah. Ngono iki piye kowe iki? Lah piye? Ono iwang kowe nek blon. Oh alah. Wis ngomong anu ya kaya kates kok mentus-mentus, alus-alus kaya kates disani. Kok iso? Ya iso. Ngalus melentus ra kena diceko. Alah iku lak gunung botak sing mbok omong kuwi. Oh iya, pitulasan iki pirang sasine to? Wah, iki lho sik bulan 6 keri, berarti yo jane rong sesasi setengah neh. Lah nek apa? Lah acarane apa ae bisa kuwi ning bisa iki. Acarane yo akeh to. Oh, ning kono ki enek bal-balan, enek voli, badminton, terus enek jaranan, enek unda-undanan sing rong kae, terus enek apa nih ya? Akeh pokoke. Lah kowe pengen apa kowe milu? Wis, aku tak milu ah nek ngono ah. Cocok iki kita iki. Cocok. Kowe arep milu apa? Kowe ngono iki lho akeh. Terus kowe polam piye? Karo sapa? Oleh dolanan ngono iki arep milu turnamen apa kowe kabeh lho ra diak. Ya gelem ra ya diceki ya. Bendel ya apa iso, wong iki lho dodol, aji mumpung ning ana acara-acara kok ngono rame-ramenan. Untuk akeh panggahan, ra ngarah gelem mbok jaki. Ah, jajalah bendel ngene wong cahe gelem tak jaki. Bang. Anu, gawakno banyu sak ember gorene. Apa nek kaya wong senengane nyusahno kancane ae. Yo. Allah, iki sapa malik kaya ngene iki. Yo, banyune Kandi. Deleh kono ae. Uduk banyu iki lho, ganti banyu panas. Batang menyantai ra gelem isi. Duit butuh minyak. Kagak duit batang.
Piye? Kowe iki ngaret apa golek bekecot? Golek rondo. Ngerti ngaret takon. Nesu neh. Po, goang nendi? Nang kamar ora ono. Ya mene golek goang panggah adek wonge ya. Walah, takon tuku rokok ora ono. Nara tukono kowe kono. Iki duite. Ya kerene karo pae. Yo, ngono teh nganggo upah eh. Gelem apa ora? Yo nya. Moh gorong ewek. Gah. Lah piro? 20. Yo. Kuwi upah apa? Kerja harian. Upah nek kegulu. Wes, ngono ka sido. Gak sido ya wis. Joko tingkir ngombe dawet.